Selamat datang kembali di Itpin Bobapedia. Hai Boba Lovers, wah seneng banget ketemu maneh nggih. Nggih lho, Res. Dinten iki wis ngombe bubble tea sing enak durung? Kulo wau nembe nyobi rasa baru. Wah, sami, kula wau ngunjuk sing klasik mawon, milk tea. Lah dina niki kita badhe ngobrolaken nopo niki. Nah, dinten iki kita bakal ngrembug bab sing nyenengake lan rada unik. Yen menika sejarah jenenge bal-balan kenyal ing minuman favoritmu iki. Kok iso lo diarani boba? Iya bener, niku kula nggih penasaran, saking nami Fen Yuan terus dadi Pearl, lah kok terus dadi boba sing terkenal sak donya niku pripun ceritane nggih? Nah, nggih niku. Cobi kita urut saking wiwitan. Kodosipun nami paling sepuh niku sanes boba utawi Pearl to. Leres sanget. Nami paling wiwitan ingkang kecatet niku Fen Yuan. Nggih, Fen Yuan wonten tulisane ing Mandarin. Niki tegesipun nggih bal klebung, pokoknya sing kenyal-kenyal niku. Oh, Fen Yuan niku istilah umum ngoten nggih, kangge bal tapioka. Bahanipun saking napa niku asline? Inggih istilah umum, bahanipun saking pati pohung utami tapioka. Terus wonten sumber ingkang nyebataken niku asline wonten sing wernane petak. Niki sing biasanya didol teng pasar, lajeng ditemokaken kalih pemilik Hanlin niku. Oh, sing petak nggih, wonten malih? Wonten ugi sing wernane cemeng. Nah, sing cemeng niki mergi dipun campur kalih gula Jawa, dados warninipun rada coklat ngantos ireng ngoten. Dados Fen Yuan niku wonten petak, wonten cemeng, lajeng kok saged muncul nami Pearl utawi mutiara. Niki kadosipun langkung populer saderengipun boba nggih. Nggih leres. Sakwise Fen Yuan nami Zhenju niku tegesipun mutiara, lajeng muncul. Nah, babagan sinten ingkang miwiti nami Pearl niki wonten kalih versi cerita ingkang sami-sami kiyat saking Taiwan. Oh, wonten kalih versi. Pripun niku? Nggih. Setunggal saking Hanlin Tea Room ing kitha Tainan. Jariyose niku sekitar warsah 1986. Ingkang kagungan toko nemokake Fen Yuan petah ing peken namine Yamulio. Amargi wernane petah resik kados mutiara, lajeng dipun paringi nama Zhenhu utawi mutiara. Wah, Hanlin Tea Room nggih. Lajeng versi kaping kalih. Versi kaping kalih niki saking Chun Sui Tang ing kitah Taichung. Ceritane niki rada lucu. Sekitar warsah 1987, wonten karyawanipun namine Mbak Lin Xiuhui, pas rapat piyambake niku nyambi dahar Fen Yuan cemeng. Terus? Boten sengaja, Fen Yuanipun niku kecemplung teng lebet es teh susunipun. Lah kok jebule Fen Yuan cemeng niku mengkilat kados mutiara cemeng, dados langsung dipun arani Zhenhu ugi. Saking mriku lajeng lahir nama Pearl Milk Tea utawi Zhenshu Naija. Oh, dados saking boten sengaja nggih. Jan menarik sangat niki. Dados wonten kalih cerita asal usul Pearl, nanging sakniki sing paling kondang sak donya kan boba. Nah, niki pripun critanipun nami niki saged muncul? Kadosipun iki bagian paling unik lan paling seru. Inggih, niki pancen paling nyengsemaken. Nami boba niku muncul sekitar warsa 1998. Wonten ugi sumber sanes ingkang nyebataken 1990 nanging kadosipun 1998 langkung kathah dipun sebat. 1988 nggih. Saking pundi niku? Asalipun saking warung alit ing Tainan namine Grasshopper utawi nek basa Mandarinipun Caomong. Warung niki ndamel Fen Yuan ingkang ukuranipun langkung ageng tinimbang senju ingkang umum wekdal niku. Oh, langkung ageng nggih. Lajeng hubunganipun kalih nami boba niku pripun? Kok saged jenenge boba? Nah, niki sing rada sensitif nanging nggih dados kunci critanipun. Ingkang kagungan warung niku konon piyambakipun terinspirasi saking salah setunggaling artis Hong Kong ingkang nembe kondang sanget wekdal niku. Namine Mbak Amy Yip utawi Yeats May. Amy Yip, artis nggih. Piyambakipun terkenal amargi napa? Lah nggih niku, piyambakipun niku misuwur amargi ukuran badanipun. Dados nami boba, popa piyambak niku sejatosipun basa slang Kanton ingkang tegesipun
nggih, ukuran payudara ingkang ageng. Loh, tenane dados nami boba niku sejatosipun guyonan ingkang rujuk ukuran Van Yun ingkang langkung ageng terus dikaitaken kalih citra artis niku. Wah, Jan. Leres sanget. Dados niku dados guyonan khas tiyang Taiwan kagem nyebat Van Yun sing gede-gede niku. Guyonan warung cilik ingkang sejatosipun rada nakal ngoten nggih, tapi kok malah nyebar lan akhirnya dipuntampi kathah tiyang. Dados saking guyonan warung niku lahir nami Boba Naicha. Nggih ampun kok. Inggih. Lan ingkang gumunaken guyonan lokal sing kados ngoten niku kok saged dados istilah internasional sing dipun ginakaken sakmenika. Langgih niku. Pripun kok saged nyebar ngantos teng Amerika, ngantos sak donya ngoten? Wiwitanipun niku nyebar teng Taiwan sisih kidul riyen. Dados wonten istilah boba kangge sing ageng, lajeng jengju kangge sing alit. Dangu-dangu istilah niki dados umum sak Taiwan. Lajeng nami boba niki dipun beta dhateng Amerika Utara. Oh, dipun beta imigran nggih. Inggih leres, dipun beta dening para imigran Taiwan ing akhir tahun 80 utawi awal 90-an. Nah, tiang Amerika lajeng tumut mawon nyebut boba tanpa mangertos teges aslinipun sing rotok slang niku wau. Luar biasa nggih ceritane. Saking guyonan terus nami artis dados istilah global ngantos mlebet kamus Inggris Oxford ing taun 2018 dados intinipun sakniki bentenipun nami-nami niku langkung fokus teng ukuran nggih. Nggih, leres sanget. Saged dipun ringkes kados ngeten. Van Yuan niku istilah umum kagem bal tapioka. Terus Xianju utawi pearl niku biasanya kagem ukuran ingkang langkung alit. Nah, lajeng boba niku kagem ukuran ingkang langkung ageng. Teksturipun benten mboten? Kadang ugi benten sekedhik. Boba sing ageng niku kadang teksturipun dipun anggap langkung mantul, langkung kenyal. Wonten istilah QQ teng Taiwan niku kangge nggambaraken raos kenyal ingkang pas sanget. Boba asring dipun kayutaken kalih teksturipun QQ niku. Wah, dados sakmenika kita langkung mangertos nggih kenapa kok diarani boba. Saking Van Wan dados pearl mergi mirip mutiara ngantos dados boba amargi guyonan ukuran ageng ingkang terinspirasi artis. Jan cerita ing sakwalike jeneng niki pancen boten kanyono-nyono nggih. Inggih, unik sanget. Lan kagem sampean ingkang remen ngunjuk utawi malah kagungan usaha bubble tea, mugi-mugi cerita niki nambahi wawasan nggih. Dados mboten namung remen raosipun ingkang sketsa, nanging ugi mangertos sejarahipun ingkang menarik niki. Nggih, pancen nuduhake kados pundi unsur budaya pop lokal malah basa slang niku saged nduwe pengaruh ageng sanget dhateng penamaan produk ngantos level global, boten nyono blas. Nah, sakderengipun kita pungkasi, menika wonten pitakenan sekedhik kagem sampeyan renungaken. Menawi nami boba mboten nate muncul saking guyonan warung rasa perniku wau, kinten-kinten nami napa nggih ingkang bakal dados sebutan global kagem ombenan iki sakniki. Monggo dipun galih piyambak. Nggih, pitakonan ingkang menarik niku. Matur nuwun sanget sampun derek obrolan kita dinten niki. Ojo lali ngrungokake episode sabanjure. Bakal wonten cerita menarik liyane. Nantikan episode berikutnya di It's Been Bopapedia. Dadah.